Mula kula kadang gumun sakniki mulai kan. Tapi diam-diam nyontoh santri, nyontoh NU mau nih sayyidina, tidak ada tuntunannya. Di kandani kang sayyidina iki la ta ja'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'dha. Juga kowe jare ora ana tuntunane ana, mengko kowe ngero. Mula ngaji karo karo kiai cek ro. Suwe-suwe wero sakniki pun gelem ning mboten sayyidina tapi nabiyina rasulina baginda karep mulah terserah pokoke. Ila ruhi moh sakniki wis gelem ning semoga arwahnya. Alat suwuk moh sakniki ruqyah gelem. Apa wis saiki do gelem? Klambi ijo maune moh saiki wis gelem. Tumpeng moh sego kotak gelem. Ingkung moh suwi witok gelem. Alat musik terbang moh. Nggih ta? Tapi nek lambe gelem tum edam tum tum edam tum. Maka sebenarnya mereka sudah mulai kembali seperti kita pelan-pelan, maka mereka banyak menggunakan slogan kembali pada Quran dan sunnah. Ya bali oh wong kowe wis tau lu lungo. Lah aku rung tau neng dindi kok pojak balik ya mau.